Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'ah wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking sanesipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan saged sareng-sareng sami rawuh ngempal ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi yen kita sami sesarengan nderekaken pengaosan menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi aja kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, tasih wonten hubungan kalian soal qaddu kalih bastu. Niki nek tiyang sing pun ma'rifat niku jane pun mboten mikir aku engko arep diapakno karo Gusti Allah. Apa aku arep dibastu, apa aku arep diqaddu, apa aku arep difanakno, apa arep dibakokno. Niku pun mboten dadi urusan bagi wong sing ma'rifat. Sing dadi urusan tangga. Nek aku engko diqaddu, iku sing kudu tak lakoni apa? Lah aku dibastu sing kudu tak lakoni apa? Lah aku sing dadi fanak, terus aku kudulah apa? Lah aku dibakok, aku kudulah apa? Lah niku malah kuwatir mergi nalika wong niku sing sering menungso niku biasane lek dalam suasana jembar iku ora patek tata krama. Wong Jawa biasane ngarani ngelamak. Lah urung patek kenal biyen sopane ra tau. Mulai urung patek kenal kadang-kadang malah sopan. Biyen dhisik
urung patek kenal sik nganten anyar jaman biyen wae. Ya isik basa bareng. Nggih ta. Basa ibu basa karo bapak-bapak, bapak-bapak basa karo ibu isik sungkan. Ibu wis duwe anak siji loro niku ora ana sungkan-sungkanan. Apa ta mergo wis sering kumpul sak kemul ngono piye? Terus balik ora ana basane dadi ilang. Ya, jadi anake bareng malah niru gak basa. Niku krana suasana bastu. Suasana tak terbatas. Jadi suasana sing dirasakno wong nalika mboten enten batas aturan-aturan. Kaya-kaya mboten enten aturan. Iku biasanya terus lama ora gelem nglakoni aturan. Padahal justru nalika wong niku wis jembar niku kudu netepi tata krama. Mula dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah saterusipun dawuhaken al-arifuna idza busitu akhwafu minhum idza kubidu wala yaqifu ala hududil adabi bil basti illa qalilun. Al-arifuna utai pira-pira wong kang padha ma'rifat iku idza busitu tetkalane dibungahaken sapa arifun iku akhwafu luweh kuwatir minhum saking arifun idza kubidu tetkalane dikobet disusahaken sapa arifun. Cara Jawane wong makrifat niku timbangane dibastu dijembarno niku luweh seneng dikobu. Ora kok luwih seneng ngoten bahasane ten mriki. Maknane nalika wong makrifat niku nampa kajembaran saking Allah, niku kekhawatirannya lebih tebal daripada ketika di qadhu. Mergo lek dibastu niku jenenge gak dipageri. Bebas. Kon milih-milih dhewe. Jadi itu wong milih itu lah malah bingung kok. Kon milih dhewe ngono lho. Lah karuan nek carana rene lho lak karuan nek sing tanggung jawab. Iya. Lah wong sing wis kenal tenan, kenal teng Gusti Allah, niku nalika dikai kebebasan malah bingung. Engko gek salah. Engko gek salah. Bukan memilih kok gak cocok, milih kok gak cocok. Nah, biasanya itu kebacut wong dibastu niku kebacut mboten tok-tok. Niku sing dikuatiri ngoten. Wala yaqifulan ora komandhet ala hududil adabi ing atase batas-batase tata krama filbas yang dalam suasana jembar sapa illa qalilun kejaba wong setitik. Mergo setitik banget wong sing dalam suasana bebas ning tetep tata. Lha sing katani nalika dikai kesempatan serodok penak sithik ngono. Tata krama ning lan. Nggih. Lah kok ngoten wong nalika enten rasa alah Pak Yai gak ning dalem paling enten rasa ngoten mawon santri niku digar jambune kiai bareng dirontoki kok niku krana napa nalika mboten enten kiai niku kan enten rasa bebas akhirnya malah ngerontoki jambune kiai. Lah beda lek Pak Yai teng dalem terus. Nalika Pak Yai teng dalem terus
Niku justru malah santri-santri niku tata krama. Ngliwati bancik sing kira-kira ning ngarep latare Pak Yai ora wani lek gak kuplukan. Lagi ngoten, mergo rumangsa lek Pak Yai teng dalem. Niku setitik sing tetep netepi tata krama niku setitik. Lah kok ngoten niku napa to sebab? Innama istadda angin pestine dadi abot apa khauful arifina rasa wedine wong sing makrifat fil basti ing dalem suasana jembar iku kabare teng mburi ma lam yastadda selagine ora banget apa khauf fil qabdi ing dalem suasana qabdi iku mingki bali mula amatihi saking arahe oleh nyocoki bastu nyocoki lihawa angkusihim maring kesenengane nafsune arifi digawe wau malam yastadda fil qabdi motor digawe terjemah sing dawa innama istadda angin pestine dadi banget apa khauful arifina wedine wong sing makrifat kabeh fil basti ing dalem suasana bastu malam yastadda maneh niki dadi mazaidah malam yastadda selapa ora kaya oleh banget apa khaufil qabdi ing dalam suasana qabdu iku ming kibali mula amatihi saking arahe nyocokine napa bastu lihawa alfusihim maring hawa nafsune arifin bi khilafil qabdi lawan nulayani qabdu beda lek qabdu wong niku lek dikai kesempitan dikai peraturan dikai aturan sing sempit diperketat suasana dan niku dadi malah tata krama ora cocok karo hawa sing jenenge sumpek sing jenenge rupek niku mesti gak cocok karo watek dasare nafsu niku mboten cocok. Mula sok-sok enten nggih wong niku sing sampai kadang-kadang rasa sumpek niku ditolak oleh fisiknya melok-melok nolak. Ya, lek ijen niku rasane isis, lek akeh wong dadi umuk. Lek numpak mobil pribadi ora mabuk, tapi lek numpak bis mabuk. Padahal cara gede-gedenan nggon gede bis. Napa sebabnya? Karena di dalam bis umum itu tidak ada kebebasan. Sakjane mboten enten wong sing mabuk niku krana mboten bebas niku. Iki gimana? Lek numpak bis ziarah Wali Songo ora mabuk, tapi lek numpak bis umum mabuk. Mergo napa? Lek ziarah Wali Songo kancane dhewe, tanggane dhewe bebas, basku, jembar. Ora patek sungkan ya. Enggak ada kekhawatiran. Turu sak turu bebas, ya kanca sak jamaah. Tapi lek bis umum ada tekanan, ada qabdu. Saking napa? Kok perasaan dhewe. Iki kok ndang dicolong dompet. Iki kok ndang disudet tasku. Iki kok ndang digrayak gawanku. Iki kok ndang pas aku turu kliwat. Ya ndang wah niku akah qabdu niku akhire munek-munek.
Mulane jur gampang mabuk. Yo, ngoten. Enten tiyang niku sing penyebabnya mabuk krana secara kejiwaan renek kancane. Nek ana kancane gak mabuk, ngenten tiyang ngoten. Nek lunga karo bojone malah mabuk. Tapi lek mantune melok lunga ning mriku, sak anake melok lunga gak sida mabuk. Gitu, mereka apa? Nalika enek mantune, enek anake, enek putune pisan, dan itu beban. Sehingga tentang pikiran buatan terlalu jubel. Akhirnya enten basku, enten kajembaran. Jadi kan di perkes niku lah terus mencatat metu dadi utah. Lah sing merkes niku apa rasa lah. Rasa. Niku nah nek nalika dibasku biasanya wong niku terlamak. Terus malah tidak mau duduk manis. Mergo rumangsa sak bis niku kancane dhewe kabeh, wala paling ngolah kali mlaku. Gak duwe perasaan, ora duwe tata krama. Rupeh oleh ae. Sopire nek pengumuman lewat karaoke anu sinten sing badhe nyanyi monggo niki. Anu walah wis nyanyi digiat nek kancane turu bareng ora dipikir. Nah, malah ilang kesopanane. Lah beda lek pas qadu suasana sumpek akeh wong teng bis niki. Pemene ndak akeh sing gandul tangane apa. Ngredeg teng tengah ngadeg-adeg ngaten. Jenengan mesti dadi wong sopan. Ngarep biayaan ora pantes ah. Nggih. Lah bagi wong sing wis makrifat tenan teng Allah. Niku cara beban tanggung jawabe Allah. Niku luwih enteng nalika diqabdu daripada di bastu. Mergo nalika di bastu hawa nempet nafsu aja sampai kaduk ora duga niku ngekane luwih abot. Tapi lek diqabdu ora usah dikekang, sudah terkekang dengan sendirinya. Ya, niku teori pengendalian diri lah. Ora kok teori enak-enakan diri. Lek teori enak-enakan diri ya luwih seneng sing bebas ya ta. Ya teori pengendalian diri mboten Mas. Akhirnya apa? Secara kecerdasan rasa wong sing makrifat itu iso tertawa di dalam tangisan, bisa menangis dalam tertawa kegembiraan. Nalika akeh wong seneng, dia malah susah. Kenapa? Wah, dia akeh wong lali. Susah. Tapi lah akeh wong susah, dia malah seneng. Nah, ya ngono. Gak ngono kapan ya Gusti Allah ngono. Malah ada sing ndongakno kiai ini sing ahli noto ati sosok ndongakno muga-muga krisis terus. Wong-wong ben isi wosa. Muga lek ora krisis gak isi wosa. Terus moro-moro gampangno karo Gusti Allah sembarang kalir ditokno malah ketir-ketir. Wah, ojo-ojo iki kok nyengkakno kiamat. Mereka kan idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu aqlaha sesudah yauma idzin tuhaddisu akhbaraha faqala al insanu wale kurang idza zulzilatil ardu zilzalaha nalikane bumi wis gonjang-ganjing zulzilat langit kelap-kelap kaya arep nutup sampai sing ketok niku kaya lir pinjange apa lir pinjange kathik niku kaya obahe manuk emprit menculit wong polahe wong sak iku ngumpuli manuk emprit ila zulzilatil ardu zilzalah wa akhrajatil ardu athqala isine bumi ditokno kabeh minyak macam-macam metu kabeh aspal metu kabeh mergo pancen dieksploitasi oleh manusia
Sampai sawah sing mestine niku jatahe 7 wulan agek metu niku disengkakne 3 wulan pisan metu. Niku jenenge akhrajatil ardu atqala. Lho, iki nyatane ora mundak tentrem, mundak gonjang-ganjing. Nggih ta? Mundak gonjang-ganjing. Akhirnya terus faqala al-insan, malah. Terus iki enak apa ngene? Panen muda akeh, hasil bumi metu kabeh. Lha kok panggah gonjang-ganjing. Lho iki enak apa? Nah, yauma idzin tuhadisu akhbar. Ya ning dene dina kuwi bumi kuwi arep nyeritakno keadaan sing sak benere. Ya ta? Pol-polane begini. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Pol-polane pol jane wong arep dibuka kabeh karo Gusti Allah. Sing elek ketok eleke, sing apik ketok apike. Sapa sing bener-bener dadi kawulane Allah, gonjang-ganjing ya tetep ngamlah, tentrem ya tetep ngamlah. Sapa sing namung ngamula ning gone suasana penak, dhek dadi kawulane penak. Sapa sing ngamula ning gone suasana gak enak, ati ndingkluk berarti dhek dadi kawulane gak enak. Lek sak titik ning atine wong niku duwe kaapian terhadap Allah, dhek ya arep ketara. Sak titik ae wong duwe keraguan terhadap Allah ya arep ketara. Ketara. Mergo pancen mboten ngerti ukuran. Penghasilan bumi yang bisa dirasakan petani itu tidak menjadi jaminan tentremnya petani. Semono uga omo sing nerak petani belum tentu mengakibatkan susahnya petani. Tergantung petanine duwe saron apa duwe khairon. Lek petani duwe khairon rupa keimanan sing tenan terhadap Allah ya tentrem. Ora mergo salahe, ora mergo omone. Suwalike wong sing duwe saron, keelekane ati, senajan panen ya panggang susah, apa meneh ora panen. Lha, nek tambah nemen, mergo pancen sing disembah niku. Monggo niki niku. Nalika dibastu dijembarne bagi wong sing ahli makrifat malah susah. Mergo tondo-tondo arep enek gonjang-ganjing. Tapi lek kok wis tanteng dulu perang. Wah, iki lakone wis arep bar. Ya, sampeyan nate delok wayang. Wayang kuwi isih tenang-tenang, akeh bimbingane, akeh kanune, cek suwe iki. Cek suwe. Dia ada goro-goro laran guyon barang anu. Kok terus goro-goro malah sing metu tukang guyon. Oh, dilukas perange luwih nemen. Jadi Semar niku lek metu, Bagong metu niku bar niku arep perange tambah nemen. Mergo simpenan soal sak bengi goro-goro ini dereng terselesaikan. Tapi lek wis tanteng dulu perang. Wah, itu semendang banget. Oh, akon sing asli arep ndang menang. Berkudara arep joget. Wah, ya bagi wong sing ngerti, arif dikop 2 perang ini orang enggak susah. Enggak terlalu khawatir. Mereka dengan ada proses qabdu, akeh suasana sing gak menentu. Invest ratek wae, nandur ratek cocok karo usume. Udan ini akeh sing salah mongso. Bedakno disin kanca disin musuh ratek gendah. Lek didelok ngakune padha Islame iki ya kanca, tapi lek didelok kelakuane ngono kok kaya musuh. Ngene tak akeh lho bedakno lho. Nah, nek niku sing sampean dadi patokan, berarti dudu Allah sing sampean nggo patokan, mesti bingung. Tapi lek sing dienggo patokan iku Allah, mboten masalah.
Wis pancen lakone niki bisa landhawe niku penak. Lek oleh-oleh gelis. Nggih, tapi lek ora ndang wah, lek liwat ilmu ekonomi. Bagaimana bisa selesai ekonomi sudah porak-poranda kayak gini? Berapa tahun ini bisa selesai? Belum nanti ada lintahan setan. Anane ekonomi kok iso bangkit, lek ana akeh wong titip duit ning kene. Lah, mongko wong gelem titip duit kuwi ngenteni lek aman. Mongko gak aman-aman. Lah mongko bisane aman kuwi ekonomine wis bangkit, wong wetenge wae tentrem, kuwi aman. Lah terus kapan? Wah, bingung. Mesti bingung. Dari satu sisi itu kebingungan karena apa? Hanya melingkar-lingkar pada tataran suasana gaweane Allah. Mengapa tidak langsung mengenal Allah? Nah, mengenal Allah diqabdu ngono beneran. Beneran sih ndang bar. Ini pokoknya bagus. Nek buta cakil teko wae wis meh iki nek anut butane teko biar dilukas perdoron joget. Wis kono karek dundum bayaran. Ya ta? Nggih ya gone leh pira sinjene leh pira. Tepak. Jadi pemahaman-pemahaman ngeten iki kadang-kadang kula panjenengan mboten paham, mboten tok ngerti. Mergo napa? Sing dadi incerane ati mboten sami kali wong sing marifat. Nek marifat itu sudah dadi incerane ati soal Gusti Allah. Aku iso tata krama apa? Kama saya kulo kaya oleh bakal dawuh bu ing man sapa al-mu'allifu Syekh Ibnu Athaillah. Mengke bagian enten penjelasan malih soal qabdu bastu kala. Mula kaya khaufuna mongko padha wedi sapa arifun. Padha wedi kinaiden nalikane iki dibastu. Min rujuihim saking oleh mbaleni. Sapa wau? Balenine ma'awang ahli ma'rifat. Baleni ilahi maring bastu. Wa dzauqihim lan oleh ngrasakne wong arek ahli ma'rifat ngrasakno litok minufusihim maring rasane nafsune arifun. Ngoten. Waduh, wong dek riyadah yang ana yahene iki dalam rangka mekek nafsu. Lho ngoten lho Mas. Lah kok saiki kalau bisa dikek kelonggaran kejembaran sing nafsu itu terus ikut berperan. Jadi kita balik nih sih. Mulane wedi napa? Wedi balik. Nafsunya tak terkendali lagi. Ngoten. Akhirnya nafsunya kok ngrasakno neh enake dikai kebebasan. Kaya nang pertama biyen urung mlebu. Nah, wale klontang-klantung kaya wong kuliah mek cuti. Lah wong cuti terus nyambut gawe, roh nek mate nyambut gawe, wegah kuliah. Lah sok kuliah sakjane karek skripsi tok ora dadi barbarne sampai di DO karo sekolah. Drop out wis gak iso terus. Iku jenenge aktor ditolak oleh Allah. Jadi nalika dibastu kok malah ditolak. Mergo nalika dibastu kebacut ora nganggo tata krama. Lah, bangsa ora tata krama malih diusir saking ngarsane Allah. Dan wa fi dzalika la dalam mengkono-mengkono ngrasakno nafsu, ora ngrasakno kehadirane Allah. Wa fi dzalika iku tetep ing dalam mengkono-mengkono tok menufus aktor dulu tawi ana pengusiran. Wa qad kataba lan teman-teman wis kirim surat. Sapa Syekh Yusuf bin Husain Ar-Razi. Syekh Yusuf bin Husain Ar-Razi kirim surat ilal Junaidi maring Syekh Junaid radhiyallahu taala anhu. Lah kirim surat ya. La azaqaka tok manafsika fa innaka in dzuktaha
la tazuku ba'daha khairan abada. Di sini surat itu sithik ngoten ta. La azaqo muga-muga orang ngincepaken sapa Allah ka ing sira. Orang ngincepaken tok manasika ing rasane nafsu sira. Maka fa innaka mongko sak temene sira iku invukta lamun ngincipi sapa sira ha ing nafsu lata buku mongko ora bakal bisa ngrasakno sapa sira badha sause roh rasane nafsu ora bisa ngrasakno khairon ing kebagusan abadan selawase. Niku rumus sing dikirimne kalih sinten Syekh Husain Ar-Razi dumateng Syekh Junaid Al-Baghdadi. Tak dongakno kowe muga-muga karo Gusti Allah dijogo tenan ora sampai roh rasane enake nuruti nafsu. Mergo sekali wong roh rasane enake nuruti nafsu, selama itu pula tidak akan mampu merasakan kebaikan selama-lamanya. Judiku sakit ngati-atine. Sakit ngati-atine wong sing ahli marifat niku ngoten. Panjen nggih, ngoten to nggih. Wong niku sekali roh rasane enak nih, diduingi sore enak nih, ora gelem. Contoh nih, ini secara kelakuan sosial sempun kelampah, kebiasaane menungso sempun kelampah, sing berkaitan kali soal kesehatan mawon, ora sampai soal kemarifatan itu bagi sing wis roh rasane marifat. Saiki sing soal sehat. Nalika masyarakat Indonesia niki riyen dereng roh rasane bangsane Kentucky bangsane napa panganan kaleng-kalengan Indomie, Supermie niku nandhangi napa-napa lak enteng. Nalika urung akeh sepeda motor, urung akeh mobil, wong sugih pak sugih tak bisa mriku mawon duwene sepeda ontel Philip. Nggih. Gasela tik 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 tik. Walah niku mawon hebat-hebate zaman Pak niku. Lho niku kelakuane menungso ndak tertib. Unggah-ungguhe anak karo wong tuwa tertib. Bocah serodok gedhe sithik kok urung iso angon isin. Nggih ta? Nggih bocah niku manut. Gedhe sithik kok ora wani turu langgar isin. Lho. Bangsa sakniki wong kalih Gusti Allah kaya dilepas sembarang kali renek. Pengen delok wong ayu enek. Pengen panganan enak enek. Pengen ngebut numpak sepeda motor anyar gampang. Randu duit utang. Mboten duwe nggih nyaur apa kredit. Wah nggih, kredit barang walan itu akhirnya ternyata apa? Kemanfaatan yang tumbuh tidak ada. Khairan itu al khair itu definisinya al khair itu ma yanfa'u lil insan. Sesuatu yang bermanfaat untuk manusia itu jenenge khair. Napa saja? Saat ini sing terjadi lho. Ngorote kebutuhan apa ngirite kebutuhan. Wah. Wong kabeh wong akhir pengen penak. Isih cilik mawon apa pun dolanan kulit jeruk nggo motor-motoran. Jenengan piyambak wis megah kangelan. Kesuwen larane iris-iris jeruk barang. Ya. Kalau ditukokno motor jadi lah wis ndang ning pasar, yang penting ndang meneng. Mulai dari sikap ingin penak yang berawal dari materialistis masuk kepada hedonis. Wow, ini semua materialis itu artinya orang hanya berpikir tentang dagingnya saja,
tentang tulang belulang dan kulit serta dagingnya saja, tapi bahwa rasa kemanusiaan di dalamnya enggak terurus, niku wong niku akhirnya golek penake njur sembarang instan. Instan itu di dalam stan itu maknane siap dimakan, siap ini iwak kaleng anu paleng lha mongko butuh diawetne, mongko awet itu kudu ana unsur kimiaine. Kimia kuwi lek masuk ning fisik gampang rusak lah, akhirnya ada wong sing gagal ginjal, liver, anu mergo sak rapet-rapete saringan niku lek sering dienggo nyaring gampang jebol. Nggih ta? Lah nek saringan niku panjang sing dilebokno niku panjang dasare wis bening, mboten enten ampase, niku saringane lak awet. Nggih. Nah ngoten nggih. Sampeyan duwe saringan teh. Terus sing sampean lebokne teng saringan niku teh sing wis ora enek ampase, teh sing resik. Niku saringane ndak awet. Nggih. Tapi nek sing sampean sokne teng saringan niku ya ampase teh ya mlebu, ampase ngono mlebu mriku. Niku lek gelis jebol. Ya bener ginjal, liver macam-macam ini dienggo nyaring panganan sing mambu racun. Ya tapi lek keseringan niku kan. Nggih ta? Suwe-suwe contone malih kaya omongane ndamel gula abang. Niku lek jaman biyen dienggo ngakokno gula abang niku lak napa kulit nangka niku. Nggih, napa? Pentile nangka babar. Kulit manggis apa napa pokoke sing bangsa alami ngoten. Lah sakniki krana kena penyakit amrih gampange terus nganggo burak. Nggih. Lha moko burak niku dienggo nyimpen mayit niku ben ora bosok ngoten niku. Akhire wetenge wong sing ndina mangan gula abang sing enten burake niku lak terus mundak kaku susah. Mulane terus akhirnya sakniki wong akeh sing sering wetenge sebuah sing ijek enom gampang ngurus. Karena pancen asale berawal dari semangat golek penake. Mlaku wegah njaluk numpak. Akhirnya akeh fungsi-fungsi saraf, fungsi-fungsi otot sing mboten diubahne. Lah, boleh. Gelis entek. Niku jenenge lata zuku khairan abada. Wong niku lek wis ora rasane. Nah, niku kon ngrasakno sing ora enak niku. Wis wegah. Lah moko kebanyakan yang tumbuh manfaat itu sesuatu sing gak enak niku. Tukulane wit niku mergo dipendem. Lho nggih ta? Nek wong kok wegah mendem yo gak tukul wite. Lah kepengin sing ora usah mendem tapi tukul yo imutasi. Ora usah nandur ning wis tukul. Nggih ta? Jenenge wit imutasi. Persis tapi plastik. Nggih. Dan itu malah kapusan. Kok golek penake jalan pintas. Pokoknya niku pun dadi rumus. Wong niku angger roh rasane enak-enakan, ya mesti ora bakal meraih celengan keapian sing sakake. Wong kok wegah bungkuk kok wegah mesti gak iso sopan. Betul lagi, tapi lek iso gelem bungkuk, kan sengsara ta wong bungkuk niku sik gampang sopan. Nggih niku ndak iso. Rumus kangge napa kanca kalih kanca niki sakjane ya seorang syekh dumateng muridipun napa kancanipun pesen ngoten niku. Nah, saking menika wa min tamah lan saking mengkono-mengkono panggonan apa? Keterangan tentang nek wis kadung napa bastu kajembaran iku tata kramane ilang. Ya ta'akadu dadi penting. Ya ta'akadu niku wong kiai kuno lek maknane dadi kukuh. Dadi kukuh niku cara sakniki maknane penting, sunat muakkad, sunat sing penting. Gelis ngoten nggih.
Selisih maknane ya takatu jadi penting alaihi mengatasi wong makrifat bidalika ing dalam mengkono-mengkono suasana bastu apa sing dadi penting amulazamatul adabi netepi tata krama bagi wong sing ahli makrifat senajan toh suasana bastu itu diterima dia tetap berusaha sekuat tenaga untuk netepi tata krama wa dawamul inkibat lan langgene rasa sumpek inkibat dadi mengkeret wal ingkisari lan nelongso renyuh wong kula kaya ngeten kok dideleh teng ngriku Gusti nggih malah wedi lah ngono kuwi angel wa zalika ta mengkono-mengkono netepi tata krama nglanggengno mengkerete ati nglanggengno nelongsone ati trenyuhe ati ngono kuwi iku amrun perkara asirun kang angel fi hadzal hal ing dalem tingkah bunga wong bunga kok kon mengkeret niku angel lha wong sing diadepi niku wong wedok sing mergo niru sembarang kali niru wong kono kula nang mriku mergo saiki usume rok sepan nggih wah nek wedok-wedok tuh nganggo rok sepan numpak angkutan pedesaan jejer lho suasana ngono terus kongkon mengkerat niku lagi hangat ya lho dunia nek kucing diduki pedo kok terus kena ora ngabus angel lho nggih senajan kucing wis dilatih kaya apa ae angel iki coba lek ketunggonan sing duwe niku enten pindang teng dhuwur meja kucing lak sak tengok wae gak wani mara munggah niku krena sithik sing duwe kok ning WC ngono pencut iku langsung cakel gandeng menurut gue kok hilang ini nek kesempatan bocah wedok setengah udah medun bareng pangkutan pedesaan delala kok yo bareng makne terus delala grimis-grimis lerene ning gerdu nah kalau ora keblowok wis angel niku saestu sepinten menit katon gede wah sakjane Qabdu kalih basu niku bagi wong makrifat dadi padha niku to niku dadi wae lek diterangno wong sing makrifat tenan niku qabdu karo basu padha wae kok iso padha enten beban tanggung jawab sing abot napa netepi tata krama ada walidzalika lan karena mengkono angel banyak angel suasana ngono kuwi mau kok kon terus netepi orang lirik angel ora disawang iku mubazir disawang itu dosa jare kan itu to ki semune iki kiai lho wale latihan ora itu kiai niku lek riado kan dol cilik ini kula isih padha sing ngono iki isih metu setrume mangga. Mukanya ngangel. Layakiku. Krono angel mau layakiku banjur ora bisa mandeg. Ala hududil adabi ngatasi batas-batase tata krama. Filbas ini dalam suasana jembar sapa illa qalilun kejaba wong sing sethithik. Sing saged bertahan netepi tata krama niku setitik banget. Nek kama kala kaya oleh dawuh sapa al-muallifu Syekh Ibnu Athaillah al-Muallif rahimahullah taala. Waqat kilalan teman-teman wis didhawuhaken wonten unen-unen sing pun dadi umum di kalangan wong sing ahli tasawuf. Kif alal bisat wa iyyaka wal ibisat. Niku cara diterjemah cara Jawa sing penak
iso rumangsa ning aja rumangsa iso. Kif mendeka sapa sira metepono sapa sira ala bisati ing atase kajembaran sing diparingno Allah. Kowe tetepono krana panjenenganku peparinge Gusti Allah. Tapi wa iya kalan medya sapa sira wal bisa to sertane ngrasa jembar. Lek ngrasa jembar aja, tapi lek nglungguhi kajembaran iya. Nggih ta? Nek diparingi kajembaran tak lungguhi menurut tata kramane wong lungguh ning kajembaran. Tapi lek aku ngrasa jembar njur ngrasa dilepas gak ada beban, lha iku malah aja. Imbisat niku liar. Nggih, imbisat niku liar. Lek netepi kajembaran tetep ana. Tapi lek kowe menjembarkan diri sendiri, rumangsa jembar aja. Golek sampai ngono jenenge kowe kok ngilangi tata krama. Gimana? Iya, wong niku senajan ditunggoni kiai kok ning jero atine niku dasare pancen wong dluwek. Dluwek niku imbisan ya. Nglamah dluwek. Enggak ada ikatan. Enggak ada batas-batas tata krama. Niku nggih ditunggono niki panjang. Nungsa jembale. Nira, banyak bedas. Bedas ya, pangga jempalitan mawon. Banyak babi, pangga seneng golek panganan mawon. Nggih. Tapi wong pancen gandeng terus. Menungso niki yo enek babine, yo enek ketheke. Nggih lho. Mulane nalika dijak golek kitab suci kok katut terus. Nah, kita yo padha ndeloke. Kita yo padha ndeloke. Ya niku gambaran lakon ngoten. Jenenge klopo ajeng woh niku nggih mboten kok klopo tok mulus ngoten mboten ya enek kapase ya enek manggare ya enek garak-garinge niku gawan. Nggih gawan. Mulane niku ditata. Ditata terus. Ya senajan suasane kaya apa jenenge tata krama kudu ditetepi. Ya Allah. Wangel. Nah, mulane nalika suasana niku ada bantuan. Kok suasana niku kobet. Suasana niku napa? Terkekang. Lah kok padha karo bantuan lho. Alhamdulillah kethekku terkekang. Alhamdulillah babiku terkekang. Alhamdulillah kenapa? Seneng. Tapi justru nalika dibebas nih, wah, Masya Allah, angel. Namanya kalau duit terus orang pengen tuku apa-apa lunga-lunga nyekel duit akeh nilai warung ya warung sing enak ngono mesti pilih-pilih sing kira-kira pelayannya ayu-ayu ndi mesti nyekel duit kok nyekel duit niku jenenge albas tuh. Lah coba lek sangune pas-pasan lunga Blitar Surabaya kok mung sangu 50.000. Lah niku mesti teng terminal ya. Ngombe sing pancuran niku. Wis terkekang dengan sendirinya, kok kuwatir. Oke, bayare larang wis ora sida. Niku pun mesti otomatis niku lek dikobdu kali Allah ndak sopan. Sampeyan ora duit itu mesti lulut teng omah. Nggih Bu nggih. Bapak-bapak lek gak nyekel duit itu lulut ning omah. Dikaita kopi gereng barangnya semeneng ae. Coba Mas bar panen duit rada akeh ngono penjaluk arep kopi sing enak lho Bu anu kala-kala mbok anu mosok arung kok ora penjaluk ngono mangan rada gak enak sithik ngono imbuhe terus metu nyekel duit
Niku namine imbisat. Nalika imbisat itu melesat jenenge. Wong niku lek duwe rasa imbisat niku malah tak terkendali kelakuane. Kladuk wani kurang duga wong Jawa lek ngarani. Kladuk niku luwih, wani niku kuwanenen mergo gak ada ikatan. Kurang niku ya kurang. Duga niku tata krama. Wanine kebacut, tata kramane ora duwe. Niku ya panggah mboten munggah derajat kehambaane mboten munggah. Mergo napa? Nafsune berperan ikut menilai kaya sistem penilaiane wong kafir. Nalika wong kafir niku nampa peparing sing akeh niku muni ngene, Rabbi akraman. Yo, Gusti Allah saiki wis mulyakno aku. Iki lek aku ora dimulyakno ngene. Niku nalika blas tuh. Tapi bangsa Mas tiga melarat ngoten Rabbi ahanan. Gusti Allah saiki wis ngino aku. Dan nalika krasa ino, lha niku sudah lebih tingkat ino hamba. Itu sak jenis, jadi gelis. Untuk kembali kepada kehambaan itu gelis. Wong niku lek ketatak-tatak sembarang kali sen kowe pol-pol ya Allah Gusti. Lha niku ngoten to nggih. Wong wis ketatak-tatak ono gak ada dalan ono gak ada wis astagfirullah. Biasane ora tau maca Quran malah maca Quran. Lah lha apa arep metu yo ora duwe duit. Malam minggu yo ora nyekel duit dalah. Tengok-tengok ae ning omah. Timbang tengok-tengok ya klisak-klisik rasa turu. Wudu salat. Wes tahajud. Sujud ngono. Nangis. Nangis ora kok nangis krana ternyuh. Nangis mergo ana enek sing ilang. Tapi ge mending padha-padha nangis sik nangis ning ngersane Gusti. Allah lah tiba-tiba nangis ning Gunung Kawi. Kepepet gak oleh nggon usaha macam-macam lah terus moro-rono. Itu oleh boleh endi ngono sing kira-kira dodol tuyul dodol kethek apa dodol apa ngono lah malah akhirnya kewalek. Fungsi menungso sing sakjane dadi raja malah kewalek. Menungso direh. Bila dipikir jadi lucu ya, uang ini karena suasana ini suasana. Iso tuku TV betul-betul. Nek sampean pikir TV ini kan namung kotak peti betul-betul. Peti uripe matine jadi terserah sampean. Nggih. Matine TV uripe TV niku sakjane tergantung sampean. Lah kok walik? Kok malah turu meleh sampean tergantung TV. Lho lagi. Nilai kemanusiaan yang sebenarnya dia berkuasa untuk mematikan TV dan menghidupkan TV itu jadi hilang kekuatan sampai. Hilang dari mana? Kira-kira jamaah tahlil sing nerak tersanjung ngono wis. Wis ora patek enek sing melok tahlilan. Mergo napa? Padahal mulak ngono tok ae. Kok malih bocah sekolah bareng malih mboten patek napa mboten patek sinau niki mergo niku wae walik mesin TV niku sing jadwal menungso walik malih menungso uripe terjadwal oleh TV. Nah niki krana napa bastu karena imbisat lupa kepada aturan dan tata krama terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, sing paling tepat nggih panggah aturan-aturan niku di samping wonten aturan beban sing jenenge taklid sing kudu ditandani, yen aturan batasan tata krama sing kudu diugemi. Sing ditiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi di samping ngurui tatanan taklif
undang-undang sekaligus Kanjeng Nabi niku ngurui tata krama. Umpamane tugasnya niku innama buistu liutammima makarimal akhlak. Itulah nilai kemanusiaan. Nah, wong sing ahli makrifat paham iki. Karena paham, mulane cita-cita, obsesi, angen-angen. Sing dadi penganten-antenge atine wong makrifat sami kalih nalika nyuwun. Sing disuwun niku mboten nyuwun napa-napa, ya ora nyuwun kondu, ora nyuwun bastu, tapi sing disuwun netepi napa sing diridani Gusti Allah, netepi posisi leh dadi kawula. Kata Nabi Ibrahim niku tata krama. Sedaya nabi-nabi niku tata krama. Nalika suatu saat ilang tata kramane langsung cara bocah sekolah diselentik karo Gusti Allah. Lho. Nabi Sulaiman niku cara tatanane wong biasa sampean biji Nabi Sulaiman niku nabi sing paling bastu. Nabi sing paling jembat. Niku terus tata kramane Nabi Sulaiman Allah mboten leren. Selalu wonten rasa takut engko gek oleh kunata kraton ora bener. Nah, suatu ketika memang perkara Nabi Sulaiman iku kebilut karo anake raja sing kafir. Terus kerajaan niku ditaklukno kalih Nabi Sulaiman. Lah anake raja niku dirabi kalih Nabi Sulaiman. Padahal tetap kafir nyembah berhala. Gara-gara ngoten tok mawon. Jenenge raja ngoten lagi pantes ya. Lagi gara-gara ngoten tok terus ali-aline Nabi Sulaiman niku colong jin. Niku asal mulane lak krono. Mula sing kula panjenengan sedaya nggih belajar ngati-ati kados sing didhawuhi niku wau, lek kowe diparingi kajembaran lungguhana sebagai kajembaran ning aja sampai lepas kontrol ilang tata krama. Monggo kita pungkasi kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum